Pedes ora? Aku cireng karo barabar. Ya. Dai sambal kacang. Ayo. Jireng. Oke, okay, ya, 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 Rp4.000 kiranya pedes. Nampak kapak nih, ayo. Alah, alah, alah. Kiran 2.000 karo batako 5.000 loh. Ini. Ya. Nah, aku kok bakal ini toh. Anu batagor 5.000 karo cireng 2.000. Oh iya. Batagore pedes. Oke. Okay. Yo. Bentar ya. Halil Cahayu ya, Ali. Ya lu Cahayu ana. Apa sih? Woi, yo. Aku mau pesen gak mau. Masa ora apa. Lu mau tak sampe gelo ora. Oh iya. Pedes. Apa lagi guru dah? Iya. Aku tuh mbak gak takut lek, gak pedes lek. Cirengku. Cirengnya apa pedes? Aku bakal gak takut pedes. Oke. Sabar, Resta Sabiaba mateni air sabun. Yo. Kakak 2.000 pedes. Aku 1.000. Budian pedes loh. Aku 1.000 le. Budian pedes. Aku 1.000 le. Yo se. Lah gue kenaan. Aku le. Belajar lali dhewe ben coba kol ya. Belajar. Sopo ngerti sok bakul etek. Kayak ya, Bu. Jeng le. Aku tuku tampar ana sik. Ditali dhewe. Sik to bapake sopo kuwi? 2.000 pedes. Ya Allah. Kayak apa Cahyu? Ya. Pedes. Pedesnya pedes kacang apa duduk? Le aku tuh le. Astagfirullah. Beto sabun. Kira kak. 2.000 le. Wah. Kiren le. 2.000 le. Kita lihat dulu ya. Le, kita tambah nono. Aku cireng, aku cireng. Eh, yuk, yang biar disitu. Kayak apa? Aku cireng, cok. Kasih dulu, saya ngesak ya. Reng. Ini kayak gula apa baladu? Kacil yang ngale oleh. Hei, aku 2.000 loh. 2.000 loh. Kita alih diwi. Cetong. Aku leh, wi. Aku yuk. Kireng kok? Eh, jangan kok. Kacang kan. Aku leh. Harus ki. Eh, kakek diwi kok. Kacang. Kacang. Yono. Aku sambil kacang. Oh, iya. Kacang pedes. Aku orang aru kok. Oh, iya. Tak di sini. Aku 2.000, ini 2.000. Dewa 2.000 nilai. Oke. Kiren kali. Pedes. Kayaknya saus pedes. Kita lihat dulu ya. Aku lek. Kok keris ya? Aku lek. Kok gerak?
Iya, kuwe cuman duwe. Mana? Yo, sek. Aku iki lho. Aku cireng. Aku cireng kabeh. Kacang kaya apa kaya apa? Kaya apa kaya apa? Kaya anu sambal goreng. Karep pedes. Aku kacang pedes. Ditali dhewe. Apa tuh? Kita yang uno. Tali dia. Nongeng gule. Aku lo. Kacang sambel. Kejari dulu. Aku kacang sambel. Oke. Oke oke. Yo sese ya. Pedes dong? Ya. Ya, pedes kurang. Tali diri. Kayak pedes kurang? Gak pedes. Tali dhewe ya. Apa iki? Piro? Wis ora. Ya ya, apa iki petakur apa cireng? Cireng. Kayak ya, apa? Oke oke, thank you, apa? Biro. Oke. Kayo apa? Kacang. Kayak sambel. Tali dhewe. Oke, thank you. Kacang. Wis. Pedes ora? Sore atau mau tuku mbak ini gak bisa. Dia ingin tuku uang ya. Gak kenal pia tau mbakmu mau duduk ya. Gak bisa kok ya. Kireng. Jika sambil lagi ya. Oh ya. Mencret yang gue? Enggak. Tali diri. Yo, pira? 3000. Pedes. Oh.
Okay. Bas. Iya, Pak. Kok sepi? Weh, ngevlog, Lek. Weh, ngevlog. Vlog. Weh, geng. Aku gengge. Weh, gengge. Weh, lip ae wele. Iya, no. Ini pasane tak kono. Tah tuku aku. Ini seleb e. Weh, pin. Ayo pengen melbu lek. Oh iya melbu kok ini kita melbu. Aku. Jangan toh, nyirungmu pengen kita. Aku cireng lek. Iya. Sing delok pir lek, sing delok pira lek kuwi? Ya aku delok ya lek. Lek sing delok pira kuwi lek? 1000 unjul. 1000 unjul. Ya toh. Lek. Hah? Lek disapa lek. Lek wis sapa. Wis tak sapa to mung yoan. Pedes. Ini kini lu pironan pedes kok ini apa? Iki ya? Bulu oke ini kini aku bahas ya disini wah ini bakul rosa wah bakul rosa ini apa iya? Kok yuk ini bakul rosa? Ini ngerti aku gak banget ini lo ngarep gitu uji dong ini ngarep kono lo uji loro karo yo yo iki lho wis mas mangkireng kaya apa iki kaya apa kacang oleh tali dhewe ya yo piro pedes kaya apa batagor oh batagor cireng piro teman kayak ya, Bo? Pedes. Pedes cireng dong? Pedes cireng seribu. Yo. Aku gak pedes. Kita lihat sendiri. Kacang. Okay. Wow. Aku sesuai seribu. Pedes aku lek. Yo, saya. Pedes, he? Pedes kurang. Wes duyan pedes kurang. Oh, yo. Aku kacang. Aku gak pedes. Kok ada gitu, Pak? Eh?